Mriki Pak De tengah, mriki tengah. Iki kaya tadi ndah? Nggih lah, pon kesupen apa pripun? Walah. Pripun? Wingi nika dereng bayar lho. Sing wingi rong bayar. Aku wis tak jarak. Ning aku ra isih keri to jaketku ning kono. Terus jaminane ning jaket. Lah aku mangan ya kur gedang goreng loro kok. Oh jakete wis suwek-suwek ngono ditinggal. Mergo suwek kuwi tak tinggal. Nek butuh tak kembali. Nah terus berarti orang bayar ngene, saiki bayar. Orang bayar rak le rugi kowe. Piye to iki? Lah piye? Lah aku iki angel jak omongan angel kok dene. Iya. Angel kok. Saiki bayar ora? Bayar. Ya engko ya. Engko lah wong kono ya rung beres kok. Jenengan dereng ta? Kula ya urung ya. Ora usah mikirke kaya ngono kuwi. Sing penting awake dhewe iso caos panglipur ana kadang-kadang kene. Nggih. Iki wis apik. Mang madhep mriko lho, Mang madhep mriko. Lah. Halo. Halo kok kene serem. Halo. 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 Gimana kabar? Banyuwangi ya? Sopo? Hah? Ora? Ora wangi kok. Rawangi apa? Ora. Ku sing Banyuwangi ndi to? Ya ora. Aku ya saiki bingungan. Kok jenengan Aku bingung? bareng didepi wong telu kok ya bingunge ngopo? Bingung kok. Ah mergane Anake dorong turu. muncul anake dorong turu ora. Iya. Tegese nek rong turu rame saya. Ayo Mbak Tatin, Mbak Wayu, Mbak Ayu, Mbak Ika. Oh, Ika yo. Waduh. Apa? Kaya ngerti-ngerti. Lah, apa lho? Kok iki demok kene terus to? Lah ngopo mbok demok? Mas. Ora nesu Mas kowe. Ora lah ngopo aku nesu? Ayo ya. Wong nyatane tresno karo aku kok Mas. Sopo sing Ade tresno? garwa urung to? Wis. Waduh, kok kabeh-kabeh wis. Mbak aku tak melu ndonga. Melu ndonga. Wah, iki kok nek iki kenceng tenan iki. Lah piye? Iki cara ngepit ngebut iki. Carane ngontel ngono iki. Lah aku ya pengen ndumuk lho. Ayo ndumuk. Mau ikat ndumuk nggo endi? Pantat. Pantat. Sing mburi. Bayo pantat kok ning ngarep kuwi jenenge apa? Maksudnya ngene lho. Ikan ndumuk sing mburi, aku jatahe berarti sing ngarep. Modar ora. Yo. Ayo. Piye? Wanira. Diem. Pancen kuwi keseneng aku. Terus Kowe kok nekat sih. Lho, tegese kesenengan ndumuk ngarep. Nek lampu kuwi rak ning ngarep. Nek kacane reget kudu dilapi ngarep. Aja macam-macam to. Berarti petormu reget. Petore reget. plentonge. Tentonge mleru. Aku ki wong apian ora terus. Endi plentonge endi to? Seni iki sing digunakake rasa. Ora terus diawur-awuran. Senajan aku didepi wong wedok kok ngene nganggo rasa. Rasamu piye? Piye? Aku biasa ki. Waduh biasa. Duh. Ya Nek sampean piye? Dadi kowe ra ndek rasa kowe. Rasamu gimana? Aku nano-nano. Nano-nano. Aku ceki. Nggih, kok ciki lho. Nano-nano iki ana Oh, tak aku nek nano-nano Mbang Gula. Kok senengane Mbang Gula. Ayo dijak tuku Mbak Gula. Sing ana sing tuku, Tatin sing ngemut, dadine adil. Kok Padha karo kowe nukokke Mbak Gula. Iya. Lah anu ya wis rasah tuku. Oh iya. Lah ngapa? Ayo. Aku sok sangu. Endi? Nek sangu endi? Tak deloke. Ayo Di pengen sangu endi sangu? Iki wong tuwa iki kabeh. Wah, aku bahagia. Lah ngopo bahagia? Anili permen. Aku ki nggawa tenan ning ya kur dapros. Dafros. Meng semriwing tok. Semriwing we nyegrak. Sing 1000 isine 10. Ora ana legine. Ana ta? Iya. Yo diliwungke piyai telu. Diliwungke. Yo. Engko nek ngemut Mbang Gula terus diliwungke. Dadi liwong ati. Ah, si ono melu joget lho. Wah, joget ya nembang. Weh, kowe iso apa nembang? Ayo ben wong telu ndak kokean rame.
Ora maksude kowe nembang Liwong ki iso ora. Aku iki jarene penggemar Rhoma Irama. Nek Omah Rama kok nyanyi Liwong ki kepiye? Betul. Ya sedikit anu Mas gini. Apa? Ya kita kan Jawa. Tapi yang enggak dipakai ndawan sedikit banyak itu pengetahuan musik juga ada Mas. Oh iya. Gitu loh. Upamane lagune sing kae anu jenenge iki. Apa? Sing kae iso neruske ta? Wah iso nek sindene ana sing ngani ora? Ana Ika. Ya li ya Mas. Teruse piye jarene apal kok? Ika. Terus Neno-nano. Piye nenonano ki? Sungguh aku tahu dontone cinta padamu. Semplok Mas. Nyanyi sak musik. aku iki mung ngetes kowe iki apal tenan ora ndelani. Apal. Kuwi juga soneta Mas. Piano. Ana ane Pak. Ana wis kae. Piano mari main piano. Iso? Iso bermain. Hah? Ki piye to? Lompong budek kayo. Ini Mas. Menyanyi itu vokal itu harus jelas. Heeh. Nek wala. Iya meng kaya wong bekok ya. Iya dah. Iya. Tuh. Ya. Ya wis kene ora apal Liwong joget tok. Joget. Oh iya. Ya kok kadang-kala nyanyi. Oh iya. Iya no mari main. Wah ya. Yo, Liwong. Ya didadekke piyai telu. Aku di sini. Sing apike kowe mbangane engko ngreget-regeti sing cah ayu-ayu. Kowe len joget jejer sing rada edan. Ngene Mas. Heeh. Ngene Mas. Piye? Aku tak mayang ning ngono kowe joget kono ae Mas. Lho, kowe wani mayang apa piye? Anek kok limbukan besok Mas. Lah ya diteruske nganti rampung kok ya. Nanti rampung. Heeh. Alen bayar? Iki aku dong dibayar. Oh ya wis diteruske mulane kok. Yo, Liwong. Tatin. Yo. Penyanyi dari Malang ini sudah kemana-mana tenar adalah Tatin. Terus ngapa? Tatin. Kok di ngono iki? Hah? Tatin, ngono. Ya kuwi dhek mbiyen tau MC dangdut bareng. Tahu. Dan yang satu itu penyanyi dari luar Jawa ya adalah Mbak Kayune Ayu. Dia juga sudah melalang buana mercucua. Mercucua. Sudah kan? Saya ngawur ya. Yo. Yo. Ayo.
Tasih ana jajal iki mau. Dirongane mau ki di anu, ayo dibaleni. Pripun? Cendol cawet. Cendol dawet. Oh, ora. Sing gawe cendol nganggo cawet. Amarah yo. Aku ora krungu kok ya. Aku saya meneh radong. Ayo. Nggih. 500-an. 500-an. Terus gak pakai Dawet. apa ora dadi sendok. ketan. Gak pakai ketan. Ora Gak pakai pakai ketan. Ya, Jiro lupa. 4 5 6 7 8. 10, 11, 12. Wah, cahetan. Yo, bacot ke. Ya. Nano, yuk lanjut. Ya, wah, ayo. Saya gayeng. Saya Elisa. Elisa Arso. Apa? Godhong so. Ya. Nyong, Aku ndek kuwingi. mau bar mangan arem-arem salaman sik. Oh iya. Oh, Mbak Arisa. Yes, kecalo. Masih ono ketemu malih kepanggih malih. Nggih, mbiyen laire ngidam apa ibune. Ayo omongane pancen ngono kuwi wis aku wis lepas iki tandang ngono. Soale aku mau bengi wis mumet sirahe musuh Elisa. Oh. Mulai aku golek uang tak kon nggo nandangi dheke. Nek wis pasrah tenan, tak tampa. Apa kahanane tak tampa. Oh iya. Ditampa? Ngene. Ngapa ditampa barang? Apa kata? Sing suarane dilus. Dilus. Masih ana. Apa Mas? Masa sakwe Mas Mbah? Mbah Simbah. Ya Mbah ra apa-apa. Mbah masih ana. Mbah Mas Sehono. Pripun? Sirahmu mumet. Oh ya, ndase mumet. Jarane paseno sirah kuwi ra sopan, ndase luwih dhuwur meneh. Pokoke ndasku-ndasmu wis padha. Padha nggih. Padha cilike ya. Oh iya cilik. Sok. Wis cetha mumet pasrah ke aku kok. Iya, ya. Niki rame nggih niki. Rame. Wonten siluk setunggal Siluk. kali. Lho setunggal. Setunggal kali sinten? Kali sing panjenengan sedaya. Kali panjenengan sedaya. Setunggal kali 2112. 212. Kaya wira sableng. Ayo wira sableng aku wirane kowe sablenge. Sablenge ya. Nggih wonten
Selo pami. Selo pamiara. Selo pamiarane. Iki kaya jenenge dalange Seno. Seno pamiarane, Seno pamiara fakire miskin. Nah. Piye to? Ki Seno pamiara fakir karo miskin. Oh, fakir miskin. Nah. Itulah orang kaya harus ada orang miskin. Siapa mau menyebut miskin kalau nggak ada orang kaya? Nah, Saya kaya, kamu pasti miskin. Oh, dadine sing miskin Itu kan keseimbangan. keseimbangan, balancing. Ning otakmu kok kaya ra imbang ya? Kok ra imbang piye to, Mbah? Ya imbang. Imbang ya? Iya. Gandeng bintang tamu. Nggih. Ya, ngaturke apa? Ngaturake derek mangayu bagio. Modar. Derek Musuh Elisa iki nek otake ora kuat edan. Edan. Ngaten niki. Pun boten sado dimerengke ndak melu edan. Apa edan tuh? Edan itu adalah udan adalah itu dari uap air laut naik. Iyalah. Presipitasi. Terus jadi mendung, jadi edan. Oh, edan di Jawa. Iya, ada amusi. Oh, edan di Jawa. Edan ki gila. Hujan kuine Wow. Hujan itu air. Hujan air. Ya hujan air, masa ya gini. Di malam minggu. Asyik. Aku berteduh di bawahmu. Kau berteduh di bawahku emang iso kepayungan no? Kalau berteduh itu pasti di bawah. Apik lho iki tenan. Pasti di bawah. Nanggap wong pekok kabeh. Berteduh di bawah. Di bawah. Lah aku ra nggawa payung ki. Aku ra nggawa payung kok kowe ning isor. Berteduh itu enggak harus payung. Terus apa nih? Di bawah genteng atau berteduh di hatiku bisa. Oh. Wow. Iya, paham. Kamu berteduh di hatiku. Ya oke lah. Tapi nek untukmu ning endi to, Mbah? Wah, aku ready untukmu. Masalah gugu. Apa gigi? Gigi ne duduk kuku. Kuku ki kire. Ayo. Loh, kira yang duwe gigi. Ya, lah kowe kire po. Menungso kowe iki. Ya ora wong aku ra duwe kok. Kowe nek duwe kok. Berarti aku menungso ne. Ya, Aku wis, kiri ya, ke. ya. Aku kiri. Dek wis mumet dek. Terus muni lek wis yo karepe kon nembang mergane kowe wis pecah sirahe kowe. Oh, tak ladeni tekan esuk. Waton kowe ya gelem ngladeni. Laden iki apa? Laden kuwi werna-werna. Ana sing sinoman ki laden. Oh, sing noman sing gawa wedang mau karo panganan mau. Nek nggon bangunan maune. Nek nggon bangun ana laden tukang. Oh, laden Nek tukang. katresnan kowe ngladeni katresnanku. Oh, rasane karo kowe iki? Kaya kowe kuwi? Jijikine. Ya ora wangun aku ayu padake karo kowe. Awong jenenge wis Elisa kok ayu. Elisa. Oh, Elisa. Iya, bukan Elisa. Masalah jijiki. Itu harus dibahas. Iya. Karena yang enggak tahu darani ya ta? Jijiki. Jijiki? Itu proses dari kebaikan. Gak iso sambunge biyene. Loh, Jijiki karo baik kuwi jijiki sapa itu ne? terakhir. Oh, jijiki sing terakhir Terakhir. sing sike baik. Pahit. Piye kuwi? Pahit jadi kamu Pahit apa baik? pahit. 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 Mas, Mas. Iki ora iso kendir. Ning lara budek paling. Pahit menjadi jijik. Pahitnya piye ceritane? Ya pahite. Walah jan jijik tenan kowe. Piye? Iki urung dibojo, Mas. Urung. Mula didongke angel. Pahit jadi jijik. Ya, nek bab kuwi bab jijik engko tak ajari nang omah wae. Oh iya. Wes Ya. aku mau ajarine. Heeh. Ya di untune ditambahi sik lah. Ditambahi sik Ya engko tak tambah. Kowe iki soalnya nek mlaku nganggo untu sih. Lho piye to? Iki kaya tulisane kae. Piye. Kae lho tulisane jalan
Aku peteng ya menanjak. Sah, aku ra weruh. Ya kan nganggo gelunganku ya ora weruh, iki nganggo mataku wae. Jalan menanjak gunakan gigi kecil lah untuk monggo mlaku ya makane ra iso. Mlaku ya nggo sikil ra nggo untu om. Oh ya oh. Makane untu muntek. Loh. Kan ada yang pakai gigi. Ada enggak lah. Saya itu termasuk metik, Mak. Oh, tanpa gigi. Orang yang enggak untung. Iya kan? Oh, metik. Iya. Berarti langsung gas ini. Maca cilik semono matamu ya mat ya, Sa. Ayo mataku, ora kaya matamu no. Matane sapa? Mataku. Ya dadi nek loro dadi kita itu mata. Matane. Mata. Oh, mata-mata. Mata-mata. Oh. Matane wong loro maksudnya. Matane. Tahu? Ngerti. Cah cerdas kok. Iya lah. Wis ning anggring guyu wis. Iya. Ya niki napa ajeng. Ana sing nyuwun gubuk asmara. Oh iya gubuk asmara. Tahu enggak gubuk? Gubuk wi omah ne, omah cilik. Kecil biasanya di tengah sawah. Oh di tengah sawah. Kok ada asmara berarti cinta-cinta. Nah, cintanya di dalam gubuk itu. Seperti aku dan dirimu. Kita di gubuk? Enggak mau. Enggak mau. Oh ya udah. Besok pakai mantrol aja. Mantrol itu apa? Malah saya parah. Ah itu dicakep enak ya gemang Cas hujan. Ya gubuk asmara. Dibawani. Dibawani. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur Cange pripun? Kok bahasan nyuara Jawa malah halus sih. Wah, suarane Jawa, belajare nginden pun suwe kok niku. Dadi kok khusus sinden ya, Mas. Nggih. Nek nggon dialog mawut ya, Mas. Mawut ki apa? Nah, mawut adalah iku dijelaske. Mawut itu do kecen ning tereng besaseh. Dok kecer ning besase. Carane mangan gabres. Oh, gabres. Ya, lanjut aku seneng halus kok. Ayo lanjut. Lingsem yen ket mudan. Neno. Lelampahan kangka wuri Neno tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Ya. Neno. Yo kancane joget Mas Yono. Yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak kelereng pengen juga kepentingan
mbantuke ya, Mak. Iya. Nenone cedetan sajroning ati tekan luntur saya barati aku gawe dadi le surak ben kono wae. Mrika. Kok le surak mah kowe ye. Ayo sakit. Kuwi iki logate ngono kuwi kok. Oh, mboten mangan. Oh, logatnya gitu ya. Ya. Maaf. Enggak apa-apa. Maaf ya. Ya ora bobo ya. Banyak. Ya. Orisa. Orisa. Sing iki orisinil. Iki ori nek iki. Aku sok kleru karo sing Elisa. Oke, cilikane mbiyen elik banget ya. Napa nggih? Ha iki rak mbiyen ki ibune jenenge rak Sarina. Sarina. Nglairke anake ireng elik ka terus Eli. Sa. Eli sa ngono piye. Dadi Elisa. Nggih. Sakniki pripun? Saiki ayu e. Terus terangke apa nggih Mbak Limbuk Mbak Cange. Nek Orisa? Orisa? Orisa pripun? Iki menik-menik. Mernes. Senajan cilik ning sinare. Ada untune. Untune pripun? Ora ana daginge. Lah niku lho, niku untune. Heeh. Ora ana. Nek iki ana wong gusi tok.
Aku ya wis protol kabeh. Ya. Aja cedak-cedak sa. Aja cedak. Rasa cedak-cedak. Heeh. Bahaya. Tur tok cedaki ya ora apa-apa nding sing ana iki wis ra iso piye-piye kok. Ora iso piye-piye. Wis kena kencing manis kuwi Dik. Kenapa? Kencing manis. Ora apa, nek ra isih manis. Ada lirikane. Mripate kok kelinci. Endi sing kok kelinci? Aku ben rada gaul sithik ya. Asale tanom ya to. Kowe iki cedak omahmu kok gleleng ki ngopo? Oh gleleng kok aku bar ngisi kok terus tok SMS ya ukur sandangane ngene iki. Ngisi apa? TTS. Tak kira nek ngisi pengajian apa kok TTS. TTS main nggo tombo sepi. Nglangut kok letih rada suwi-suwi. Nglangut. Orisa. Ya. Yen ning sing nyuwun lali janjine sing nyuwun tembang kangen lumantar streaming ya diaturake. Ning sing nyuwun sarung jagung ya ana. Ya. Napa riyen, Pak? Ngaturke apa? Manut kowe tak nehi pilihan kuwi. Sarung ya kena ngibar lebaran iso dienggo kabeh. Sarung jagung lho. Heeh, sarung jagung ya apik. Ya. Sarung. Aku seneng nyawang cah nom-nom saiki iki. Kok ngematke ngisor ki ngematke napa? Aku nek nang omahku ora semangat. Ndaten riki kok Nek nang semangat. kene iki lagake kaya binaraga aku. Iya. Ning ya wis ora apa-apa ya ta. Raga. Ya. Dibawani dandang gula banjet. Ya. Pripun? Waduh kek muni ya. Ya aja kemake to. Heeh. Ya kia nira Nyanding bojo ayu ngono kuwi karo ditembangke rasane nyamleng ya. Ngantuk. kang parat jere Elok tenan. Pun gadah bojo dereng Mbak Cangik niki. Pinten? Niki Takoni dhewe kok takon aku. isine takon dhewe. udah punya suami? Belum. Sama. Sama piye untumu wis entek kok sama. Mbok ya ora sok ngapusi. Tegese sama iki dienggo nglemeki buku kae lho. Kuwi sama. Awek ya. Ya ora. Ora lho. Ora ya wis. Apa? Ayo. Wong puntune wis poel ngono kok sama. Piye? Ora sok aneh-aneh. Ora. Arep kowe ngono kuwi jejer wong ayu ning anu ngendikane Kyai Sepuh diomongi, digatekke. Oh enggak. Jejer wong ayu kaya ngapa kae sing ayu dhewe bojone sing nang omah. Tegese nek wis ndek bojo remno mripatmu budhekno kupingmu ngono kae. Kowe nek ning dalan krungu swara apik apa ngapa isih apik bojomu. Kowe ketemu wong ayu ya ayu bojomu. Aku terus ning pasar to Mas. Heeh. Weruh ayu kae. Heeh. Ngono ayu tenan Mas. Wahyu tenan. Leng aku kelingan ngendikane Simbah. Kelingan Simbah aku. Le tetep ayu bojomu. Aku langsung mulai jekutrut jebule. Ayu ning pasar yakin Mas. Terus pripun? Ning aku ngrembug ayune lho Mas iki. Ning nek atine apik bojoku Mas. Wah iya kudu ngono atine apik-apik kok. Aten-aten iki paling apik ati bojone. Ati. Heeh, apa-apa ki nek ati apik kok. Regane we mundhak kok. Rong sunduk kur pira regane saiki kok. Ayo nak teruske ndak anu ndak aku malah kaya ora kepiye-piye ki. Lamun bisa Sami anu ladang do engoni
Ya beda ya. Beda piye? Beda pripun? Suara wedok ro lanang ki. Nggih benten Nek to. suaramu ki penak. Kaya ora blas ra penak-penak enak. Sik, kok ora penak iki. Sing tok lokke kae iki sapa? Lho kae lho. Kae. Neng kae. Kae kan ya ora ngerti tujuane ta. Iya. Kae lho. Padune rawani ngelokke aku. Ngelokke ya cilaka kok bubar. Iya. Ra sida dikae ya. Ah iya. Terus ki? Orisa. Nggih, Pak. Karo didemek lengene karo Kakang Mas dos pundi kan tresnan kula. Ampun wonten Yayi Cangik. Ora apa-apa kaya ora ngajani remno mripatmu budhekno kupingmu. Iki ki meng fragmen kok. Oh, Brahman ya gek ndang dicekel kok. Kok bareng meng fragmen kok njur tawa ora. Ya, ayo. Gek rada mesra ngoten nggih. Heeh. Kowe lanangan sing bagus. Arep elek ning tetep bagus. Wah, yo elek maneh bagus iki. Kowe nganti mati yo elek. Ora maksude kowe iki dawuhane sing bagus. Iki nganggo gerak wayang apa ketoprak? Ketoprak. Apa gerak dan lagu? Ketoprak wae. Ya. Nah biasane ana selingan gerak lagu kayak ngono-ngono. Oh, mengko aku nek gerak dan lagu kan kowe. Kowe nek nggon lagu rak pintere ra jamak-jamak. Iya. Ayo, Sa. Ayo. Kakang Mas, dos pundi raosipun caket kula? Kok kaya bakul gudeg to? Ha piye? Ale takon ki dos pundi raosipun kurang uyah. Ayo, dos pundi penggalihipun? Lah kok dos pundi raosipun? Ayo anu kok. Ya. Urung apa-apa takoni rasane. Aneh rugi aku. Ayo. Ayo. Kakang Mas. Di coba. Kakang Mas, Apa diajeng? dos pundi penggalihipun? Anget. Aduh, naming anget. Rumangsaku. Pripun Kang Mas? Aku pinanggih sliramu. Atiku saya ces. Iya ta. Gak aku sih. Pripun to? Kok sing ketoprak sing apik kok ming ces. Iki ngapa? Kuwi ora. Penggaleku saya ora karu-karuan diajeng ngono. Aku bingung. Bareng caket sliramu bocah kok ayune koyo caket sliramu. Heeh. Atiku ora karu-karuan. Nah, dialem sing wedok. Teng Slebar. Teng Slebar pripun to Kang Mas? Tegese angen-angenku mung sliramu. Saestu. Wih, toprak apa? Ayo toprak yo dibagus-baguske. Aku ketentok ketoprak humor Mas. Iya. Anu mung sliramu ijo. Lah, ngono ijoe wangun nek ketoprak ijo. Nah, aku ora pisan Mas. Iya. Iya. Sliramu ning atiku. Saestu Kang Mas. Ora percaya. Kowe rapi tados karo pun Kakang to. Waduh. Apik. Wis wedok ora guyu. Aku lali ra nganggo parfum wae. Ning nggon ketoprakan kuwi mau. Orisa iki sing serius aja guyu. Kowe aja guyu. Nek ora kuat Tresnamu ki mung lamis. Lho, Aku nibakke katresnan kok kurtok geguyu ki kepiye to? Lah kula ngematke untune niki lho Pak. ora nesu. Ora nesu gah aku. Ya. Niki lho Pak. Pripun? Ora kena nesu. Kula mboten nesu ning pasangane ajeng kula jukuk. Kleru ning terobongan. Ayo wae. Oh aja tok matke untune. Aja dimatke untune. Lah matke napane Pak? Ayo. Usine wae. Ayo wong untune ra ono. Iya. Karo ditembangke aja omong terus. Kaya nek anu kae lho ketoprakan kae. Nah, aku serius iki. Heeh, ya. Piye diajeng? Mboten pripun Kang Mas. Oh,
Kene wis kaya ngene kok ora pripun-pripun. Namanya penghinaan kamu. Sakit hatiku. Sakitnya di mana? Di sini. Mana sih? Ah, kamu di mana? Di sini. Di sini loh. Jan enak tadi dagelan. Seneng tenan aku. Ya anu idep-idep nyehatke aku. iya ora apa-apa. Wong ki nek akeh hiburane sehat. Guyu ki ya sih. Sehat ning aja terus ndak kentir. Ya monggo ayo diajak. Nggih. Karo lelombaning katresnan. Cubung. Sasra. Mas. Napa? Mas kok kaya ora penak to? Nganggo. Pripun? Ngomong ndi to? Tengkok. Engkok niku. Nek dilos. Pripun? Ya bener. Wis apik kowe. Terus? Ya wis terus ora ono kowe. Kowe langsung tamat kok nek kowe. Iya. Muga-muga sing nang omah wis turu. Sapa? Muga-muga batune drop. Sapa? Bojoku nyetel ya, Mas. Bojoku nyetel. Lah nek bojone seniman ki ora apa-apa, seniman pentas ning panggung ki ora masalah. Bu, ora masalah, Bu. Nyetelo. Engko malah kono nggo conto ning omah. Lah jare omahe cedhak. Cedhak. Nggih, lah kan krungu. Krungu ora budek kok. Wis teruske diajeng. Nggih. Aduh gelungane. Gelungane pripun? Saka rambut. Aran patih Nipun Apik tenan. Awake dhewe roman. pripun? Sing nonton ana terus sing do golek enggon. Tegese ben weruh awake dhewe. Ya ta diajeng? Nggih, Kang Mas. Aduh, ndak kintung kintung. Ndak kintung. Oh ya padha-padha lek kenter iki mah. Terus diajeng. kang kinalung Kang kinalong tripra kara guna kaya urune kang ten nuhani trah ya buka bunang monggo yuk Matur nuwun diajeng. nggih duet nggih Kang Mas Iya. nggih
Matur nuwun Mbak Orisa. Ya. Apa niki? Wis. Ngundhase ana saya. Pak. Iya to? Pak niki. Oh. Culke. Oh, naipe wis bali. Yen sewu namung drama.